wahyaning kodrat saking Gusti ingkang akarya jagat. Panggih temanten kakung miwah temanten putri Hamis Putri ilo jaring para kita ingkang pinunti putri nulan-nulada enti endahing budaya luhur humiring sesambi tata sing tias marsudi margawaning budya tulus. Kawistara podang temanten kakung jumangkah tumuju wonten ing sasana panggih tindak nyoponang temanten kekalih kaapit Sekar Puspitawati kang sinebat Kalopataru Dewandaru Jayandaru ugi sinebat kembar mayang. Suarane pradangga munyo hamranging kadi asung pujo lan puji pring penganten kekalih KKST dadi kang sinedya dadya saya caket denira lumaksana. Penganten kekalih Ustaden ugian kang tinuju punang temanten saripit tansah gegandhelan asta kaliyan yang supuhipun punang temanten saripit. Ing samenika sampun tumuju wonten ing sasana panggih punang temanten kekalih samiya apagus tinggal tempuh ing catur netra mripat pada sakala nuwuhaken pangarikawa ingkang hambabar karsa ingkang rinasuk ing sanubari tumanep ing tungtunging Allah. Kala wau punang temanten saripit samiya hambalan gantal ingkang winastan gondang kasih yo gondang tutur. Kawis tinggal Nyemas Ayu Wulandari SKM sembah pangabekti dumateng ingkang garwa. Kalajengaken Dimas Bagus Wahyu Santika Aji SH Hamrucat Canelo dalah Nyemas Ayu Wulandari SKM ugi hamrucat canalipun lan paring sembah pangabekti dumateng ingkang garwa. Amargi samenika bektinipun pengantin putri sampun tumuju wonten ingkang garwa niki Dimas Bagus Wahyu Santika Aji SH lan ing dinten menika punang temanten kakung Hamidah Atigo pinedak waktu pecah sanalika pecah kebiaring wiji dadi gumelar ing alam padang. Kiyo kumlawe astanipun punang temanten putri Hambasuh apeyanipun ingkang garwa kangge Ani Cali Sukering Sukerto ugi lulus mulya panggih raharja. Kembang kumambang triwarna ing salebeting bokor kecana wadahing Ranupada inggih menika Sekar Mawar, Sekar Pelati miwah Sekar Kantil. Raharjane ngawiji apianipun ingkang garwa punang temanten putri jumeneng dening punang temanten kakung menika ingkang winastan upacara adat junjung derajat. Kawistara sak juru sembaga utawi juru panggih saking Hutomo Asikaga
sampun ngasta sarat sarana ingkang utawi panjang ilang. Ingkang dumadi saking janur ingkang dipun enam-enam wujude kados wokor cacahing sekawan isine jajan pasar dalu bakal werdi kang sinadi ingkang podang temanten kekalih sampun kineger talining agrami pramila kedah saged hama perhawa nafsunipun amarah aluamah suti adalah mutmainnah ingkang kaubengaken ambal kaping 3 menika paring pawele kalamunta wonten jagat raya dhateng gingsir pindhaning cakra manggilingan lan pirangan 3 menika saking paraning dumadi Purwa Madya lan Usana rahajaning pagi Nyemas Ayu Wulandari SKM jumangkah tumuju wonten sisih kiringipun Ponang Temanten Kakung Sekar Puspitowadi Kakaban pengabiting Ponang Temanten Putri badhe dipun liru kaliyan Sekar Puspitowadi Kakaban pengabiting Ponang Temanten Kakung dupi jajaran kekandilan asta penganten kekalih sigro sineneban sidur awarni reto mewah seto dening ingkang rama pangajaping sedya mugi Sri Atmaja anggenipun bangun bale wisma tansah pinayungan karaharjan saha kawilujengan adicara menika ingkang winastan upacara adat sinduran utawi sindur pinayang kebak pengati-ati agenya hangati Ponang Temanten kekalih tumuju wonten dalemipun Bapa Pasiyadalah Ibu Sri Daryuni tumapaing padha tansah anut mring wirama adicara sinduran menika ugi nderekaken sesatinipun Ki Hajar Dewantara inggih menika ing ngarsa Sutulada ing Madya mangun karsa byata muringan gayane sasampunipun lumebet wonten dalemipun Bapa Pasiya Ponang Temanten kekalih kakiramaken wonten ing sasana pinajan sabat busananing Sri Atmaja Ponang Temanten Putri ingkang angin busananing Purniswati Tata tinon saking Mandrawa kanton abyor mopyor pating calorot pating gelebyar nganti kadya ilang asesirih amujagan nira denira lumaksana membat madya lumegang ing warih melo ing wadana sumana agelar gelang pindho kencana binabar lumering kawembuh endahing busana agarya cingaing para kang samya humiyan samenika Ponang Temanten kekalih sampun dipun lulus panulan wadana
saking Sanggarias Hutomo Ashikaga Kakati lulus mulya panggih raharja punang temanten kekalih sampun tumuju wonten ing sasana pinajah ing sawadika kakanthi segeging gending kodhok konek kalajengaken gending laras moya kanthi pinayungan karaharjan sanga kawujudan tebih ing sabikala panggih temanten sampun paripurna nuli badhe katindakaken adicara krobongan jangkep ingkang kapurwakan upacara bobot timbang tumpak panggon. Tahan ulang ya. Bobot timbang ugi ngumuwardi boten beda-bedakake antawisipun putra mantu lan putranipun piyambak sedaya karangkuh sami kados putranipun pribadi. Paripurna upacara bobot timbang topak pakon nuli badhe katindakaken adicara tanem jero. Ing dinten menika bapa pasiya badhe nyenengkaken ingkang putra kekalih minangka raja sedina ratu sedalu kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Dina iki aku nandur anakku mbangun keluarga sepisan kanggo selawase. Paripurna upacara tanem jero punang temanten kekalih nuli badhe katindakaken adicara kacar kucur tampa kaya. kacar gucur tuna sanak bati sanak dhisik wong liya saiki dadi sedulur rejekine kathah rejekine wacur kacar gucur paring pasemon bilih Dimas Bagus Wahyu Satika Aji SH paring gunakaya dumateng ingkang garwa ingkang kadadosan saking tilang lampu suket kaladana isinipun beras kawak, ketan kawak, dele kawak kacampur arta recehan kasumpa ing pakonipun ponang temanten putri ingkang linambaran sidur bangun tulak salajengipun badhe katitipaken dhateng ingkang ibu nggih Ibu Sri Daryuni wonten ing Laladan Dukuh Bolomanis RT kali RW 3. Sumangga Ibu menika rejeki saking Mas Wahyu kula titipaken dhateng panjenengan. Ya anakku wulan tak tampahane kene ya rejeki saka bojomu. Muga iki rejeki sing barokah iso kanggo tuku sawah omah lan mobil mewah syukur iso kanggo sangu ibadah tekan Mekah lan Madinah ya Bu. Amin Ibu. Raharjane upacara kacar gucur tampa kaya punang temanten kekalih
badhe katuran dahar walimah. Dahar walimah menika kadadosan saking sekul donar ingkang mengkuwati Sri Atmaja anggenipun bangun keluarga mugi tansah paring cahya saking Gusti ingkang akarya jagat puniki. Lakonan temanten kekalih samiya bulan-bulangan menika paring pasemon bilih ponang temanten saripit anggenipun bangun balu wiswa tansah linambaran sami katresnanipun nadyan prangguling kawetenan ingkang maneka warni wonten ing madyaning bebrayan agung. Lan-dulan-dulangan menika ugi mengko pasemon ponang temanten saripit tansah nutupi kekiranganipun ingkang garwa kanthi pangajaping sedya mugi Sri Atmaja anggenipun bangun keluarga dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Paripurna dahar walimah ponang temanten kekalih ugi katuran ujukan toya wening. Toya wening menika wujudaken minangka wewetaning pangayoman. Ugi Sri Atmaja anggenipun bangun keluarga tansah paring pangayomaning Gusti ing samangke dados keluarga ingkang hayom ayem liwah tentrem. Menika ingkang kaaturan menika toya petak pangajaping sedya mugi Sri Atmaja anggenipun nindakaken bangun keluarga tansah winambaran weninging manah weninging kalbu ing pangajap kang tinemu namung hayom ayem miwah tentrem. Dumateng para tamu kakung putri ingkang luhuring budi panganten saripit anggenipun nindakaken adicara krobongan sampun paripurna.